Ojo kagetan, ojo gumunan, ojo dumeh. Ojo kagetan. Tegese ojo gampang gumun karo kedadean aneh utawa kejutan. Ojo gumunan tegese ojo gampang kaget karo barang-barang anyar. Ojo dumeh tegese ora boleh sombong yen ana ing posisi utawa duwe kekuatan. Nasihat iki ngajarake supaya tetep andhap asor lan ora gumampang kagum marang barang sing ora penting. Contohe, sapa wae sing ketemu karo Mbok Minah ora bakal nyangka yen dheweke iku wong sugih. Mbok Minah tetep andhap asor lan ora tau gumunan karo barang-barang anyar sing lagi marak. Senajan dheweke sakjane ya iso tuku apa sing dikarepke.